Iki cucuk iki yo jenenge wong ayune kaya Betari Durga. Gimana sih? Betari Durga buta. Foto dulu ya. Yuk bok Mbak Sisi tok kuwi nggih. Ya Allah Mbak, mepet kene lho nek moto. Ya rada ada langsing kok ya. Nah, 1 2. Iya, senyum dulu. Iya. Foto kok dipepet ayo bok. Yo bok Mbak Sisi kabeh. Sik to. Biasane piantun putri, Nggih. kuwi nek nyampingan ngarepe walus ngono ya. Masa enak jendole ora. Gede Pak Pri, gede niki rahim. Oh ngono ya. Iki rahim. Bibar operasi tanam rahim. Oh, tanam rahim. Iya. Rahime babi tak kene. Ayo wong ayu kegancangan ya. Nggih, kegancangan. Alhamdulillahirabbil alamin ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, saged sowan pinanggihan wonten Manis Rejo, sowan dalemipun sinten Pak Pri? Bu Wargianti, Bu Joko. Bu Joko. Bu, ya lali. Bu Wargianti. Bu Wargianti, ya ampun, ya ampun, ya ampun, ya ampun, ya ampun. Gedine semeneh sik terak ae Mas iki. Jatuh lo nanti aku. Bu Wargianti ngaturaken wilujeng siang, nderek dedonga. Mugi-mugi badhe kada dalem tansah panjenengan sehat, panjang yuswanipun lancar rezeki Allahumma amin rabbal alamin. Ki oleh demangan Mbak Nuk. Bandung. Bantengan. Oh, iya bantengan maksudnya. Ya kuping kaya jamur. Bantengan, nggih saya penderek kundur dugi dalem tansah panjenengan selamat nggih Allahumma. Amin. Amin. Sisi, dalem, sisi. Mak. Bandengan sing rusak apa nih? Bantengan. Seroso. Apa ya? Wonge. Ya bantenge kuwi. Oh. Lagi bantengan oh bantenge ora enek lho. Ning ndi? Oh alah ora enek. Bantenge lah kae. Alhamdulillah. Niki tasik wonten menapa Pak Pri acaranipun sampun sedaya? Iya wis kari awakmu iki. Oh iya, oke. Jogetnya ya. Nggih. Ya Mas Manggolo angsal joget nggih. Oke. Jare arep nyawer we Mbak Li. Do nyawer apa ora? Ya, siap nih sik. Ora sampe ra nyawer delok tak dudut dhewe. Ini Manggolo maju rene. Manggolo 2. Sing lanang kabeh bareng. Nah, bareng kene siap gerak. Nah, oke. Joget ya, Le. Bareng, jogetnya bareng. Ki piye to? Piye to? Rodok rene. Nah. Heeh, nyuwun lagu napa? Manut. Kene bareng jogetnya bareng ora siji-siji. Nah, oke. Kowe nyuwun lagune apa cah bagus? Gak ero. Oh, gak ero ki piye to? Garo dituntun nggo teken. Lah iya. Jambu alas. Jambu alas sekop-sekop. Napa meleh pamundutanipun? Selendang biru. Oke, Mbak Li njaluk apa kowe Mbak Li? Dene nek ditawangnya terus minggat iki nggih. Oh, njupuk duit. Oh, ya oke. Delok anak sampai Mbak Li biasanya kutut manggung. Ora iso dijogeti terus piye kok manggung pecah ki ra iso no. Mbak Lili ki nek betok aku 2 minggu yang lalu ki jare arep nyawer tak tagih makane dino iki. Saya tak anteni ya. Oh iya, saya njupuk duit. Oke, iki jambu alas sesek napa selendang biru? Apa santri pokok jambu alas? Ya jambu alas Pak Pri. Ya jambu alas. Nah, dirimu yang kan bawa jambu tadi. Iya, iki karek alas. Hey! Ayo Mas. Goyang asik. Hendok kama bundar kroso penak gaya. Kelingan Indonesia Yur kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayange maju atiku bisa dadi bojone hadap sini sayange wis duwe bojo
kebacut tresno Bacut tresno nelongso rasane ati yen nganti aku ora bisa duweni keluarga Bandengan monggo foto keluarga Bandengan ugi keluarga Manis Rejo monggo masing-masing keluarga foto bersama kedua mempelai keluarga Bandengan keluarga Manis Rejo cabuan ijo sing dikagat nduwe bojo ada durung rana goyang ya ini hei susune prawan rasane kaya es degan susune keluarga Bandengan monggo foto sarengan banyu klapa keluarga Manis Rejo monggo foto sarengan kita kan sama di sini goyang ayo so sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu alas manis rasane najan tilas aku wani adine Seto, bikin nyawet yo nyawet jembok susu kok terus mbok goceki ngene ae. Susu kaya bandulan. Heh? Kowe yo njaluk? Yo. Oh iki njaluk. Lah kalau sik ngadekno disawerne sik toko sik to sabar. Sik to sabar. Lagune apa Pak De? Jogja Istimewa, ayo Mas Per, Jogja Istimewa. Seto, kowe iki kok kowah-kowah ae iki piye to? Joget ora kok gur meneng ngene ae. Maju kabeh Jogja Istimewa. Nek ora Jogja ya ora. Hei. Iki mburi. Rasane koyo mak aku. keluarga Bandengan foto bersama. Iya, lah sawermu ndi nang jupuk sik duwite dadi jupuk. Ora, kok ayo jupuk sawer sik rono mlebu. Duwak duit sik. Nek ora nggawa sawer ora oleh joget ning kene. Mengke oleh pira? 10.000. Hah? Sepak 10.000. Kowe engke? 10.000. Tambah dong. Sini maju, Pak. Lagune apa? Lagune rene lho. Apa nek rene ora maju rene lho. Sayang. Selendang biru yo. Saya wedok-wedok ora gelem joget tak jaluk duit 10.000. Iya. Nah, kono maju. Bujoko duit pundi? Sama
iki gelem joget. Kowe wi lho kok kowah-kowah. Kene 15.000 ora gelem joget. Lho, ora apa-apa lho. Joget kantene joget kok ngene ae. Ya ben adike manten utawa joget kok kene 15 gak gelem joget. Tak wakilane. Kene. Ayo Mbak, ayo naik, ayo. Piye karepmu piye? Kok Mas piye to? Mbak Sisi. Kowe iki kok mas ae. Ha ben Sisi Drot jenenge, Sisi Drot. Oke. Gimana ini? Allahu Akbar ya, sudah maghrib, bubar balisan jalan. Nah, adzan duhur, adzan maghrib. Kok duhur wis bar iki melok negara ndi? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lin, gak nyawer aku to, Lin? Lin, juragan, kene sawer. Lah piye mungkin nyucuk karo ngemis kok ya piye nyapa kok ya. Ade Enzo. Ya ampun, kamu masih kowah-kowah aja. Bos kamu omongan karo disawang iki. Heeh, kancaku iki. Ya Allah, ya anakku ya kancaku. Sita trincing mau omongan. Sabi to.